Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi mala'a quluba awliyaihi bimahabbatih wa tasarrawahum bisyuhudi azamatihi wa hayya asrarahum lihamli aba'i ma'rifatih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'd. Alhamdulillah, para jamaah sekalian, para ibu-ibu, pengawasan rutin Rabu malam Kamis kitab Nashaikhul Ibad. Kula panjenengan tasih pinaringan anugerah saking Allah Subhanahu wa taala saged rawuh, saged kempal ing dalam majelis ingkang insyaallah penuh barokah kala niki. Niki suatu nikmat yang luar biasa. Boten gampang tiyang niku entuk hidayah lan taufik saking Gusti Allah. Boten sedaya tiyang digampangaken, dilancaraken ngelampahi amal soleh. Atus niki kedah disyukuri, kedah dicepengi, keranten kula panjenengan boten semerep ngantos kapan kula panjenengan saged istiqomah ing dalem pados ilmu kados ngeten niki. Mugi-mugi Allah paring ridha, paring rahmatipun lan kula panjenengan ditakdiraken istiqomah. Amin Allahumma amin. Lajengaken kitab Nashaikhul Ibad halaman 206. Ini 206 ini wal maqalatul asyirat. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wal maqalatul asyirah lan utawi niki dawuh kang nomor 10, nasihat yang nomor 10 dari bab 5. Anil Hasan Al Basri, saking niki dawuhipun saking Syekh Hasan Al Basri, seorang ulama besar, ulama generasi tabi'in yang murid-muridnya sanad keilmuannya sambung ke banyak ulama besar. Niki Syekh Hasan Al Basri niku seorang ulama yang beruntung karena beliau bertemu langsung dengan keluarga Nabi dan sahabat Nabi. Tidak pernah bertemu dengan Kanjeng Nabi, tapi menangi sahabat lan keluarganipun Kanjeng Nabi. Syekh Hasan Al Basri niku putrane budak, pasangan suami istri budak. Tapi budake Ummu Salamah, Masya Allah. Budake Ummu Salamah, salah setunggalipun
ummahatul mukminin, salah setunggalipun istri Kanjeng Nabi, Ummu Salamah. Terus Ummu Salamah niku gadah napa budak lanang wedok sak bojo. Lajeng budak niki kagungan putra jaler lucu ganteng. Lajeng dibeto dateng Ummu Salamah, diaturaken niki putra kula keranten budak niku hak dari majikan. Terus pun dijenenge sapa? Dereng wonten namine, catus sing paring asma niku Ummu Salamah, diparingi nami Hasan. Dimong kali Ummu Salamah, bahkan pernah disusui oleh Ummu Salamah. Keranten hidup di rumah tangga Ummul Mukminin, sehingga beliau hidup di lingkungan keluarga Nabi. Beliau juga ketemu dengan sahabat-sahabat besar, sahabat Kanjeng Nabi seperti Umar, Utsman. Bahkan paling banyak beliau berguru kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pada usia remaja, keluarga ini dibebaskan dari budak lalu pindah ke Irak. Sakniki negara Irak di kota Basrah. Pramila namine Hasan al-Basri, maksudnya Hasan ulama besar ten kota Basrah. Jadi sekilas tentang Syekh Hasan al-Basri. Keranten niki tokoh atau ulama yang sering disebut ten kitab-kitab klasik kajian Islam. Nah, terus dawuh niki saking nasihat niki saking Syekh Hasan al-Basri rahimahullah wa nafa'na bi ulumihi. Mungkin paling manfaat saking ulume Syekh Hasan al-Basri. Annahu setuhune Syekh Hasan iku kala dawuh sapa Syekh Hasan al-Basri. Maktubun wis ditulis fit Taurati ing dalam kitab Taurat utawi apa khamsatun niku utawi 5 akhrufin pira-pira huruf ai jumalin tegese saking jumlah saking kalimat sudah ditulis di dalam kitab Taurat 5 kalimat kata Imam Hasan al-Basri. Innal gunyata setuhune sugih ayil iktifa tegese ngalap cukup bin nafaqati kelawan nafaqah. Terus sugih niku nopo sanes akeh bondo, sanes mobile 5, gadah pabrik 10 misalnya, sanes niku sugih niku ukurane menurut agama niku cukup nafkah. Ketika nafkah kebutuhan sehari-hari cukup, ada kelebihan sedikit saja dari apa yang dibutuhkan, maka sebetulnya orang itu sudah termasuk sugih, sudah kaya raya. Tapi mungkin sanes konglomerat ngoten. Innal ghunyata setuhuni sugih iku fil qanaati ing dalem sifat qanaah. Jadi kaya itu bukan pada harta, tapi justru ada pada qanaah, hati yang
napa nerimo. Nerimone ati. Nerimo ing pandum sanjange tiyang Jawi niku. Fil qanaah. Air ridho tegese niku ridho. Ridho niku napa? Ridho niku cara bahasa puas nggih, secara bahasa populernya sing saged mungkin mudah dipahami, ridho niku puas, legowo napa? Nggih, puas. Puas niku berarti mboten enten kecewa, mboten enten napa unek-unek, mboten enten rasa ingkang mboten pas, mboten. Puas niku lega plong. Legowo. Niku ridho. Ridho marang napa? Bil kismati, kelawan pembagian. Maksudnya pembagian rezeki. Wis pas. Gusti Allah membagi rezeki ku wis pas. Enek sing sugih, enek sing sederhana, iku wis pas sesuai ukurane piyambak. Nah, dengan ukuran yang berbeda-beda itu, piyambak ini ku mboten protes, mboten enten rasa kecewa, mboten. Ancene rezekiku sakmene iki sing paling apik. Gusti Allah mesti bagi niku mesti adil. Nah, adil niku mboten mesti padha. Kula baleni, adil niku mboten mesti padha. Enten lare alit sak dulur sing siji niku pun sekolah menawi SMP napa SD, setunggale tasik TK. Lajeng tiyang sepuh niki maringi napa uang saku, sangu niki padha. Sing gede SMP disangoni katakan 10.000, adiknya yang TK 10.000. Niki adil napa mboten? Nggih mboten adil. Senajan ketoke niku padha nggih ta, padha-padha 10.000, tapi niku mboten adil. Keranten napa? Wong kebutuhane niku benten. Lare SMP niku jajane luwih kathah tinimbang lare TK. TK niki kadang-kadang malah dereng sumerep duit. Nggih, tapi sakniki pun kathah sih, tapi kan kebanyakan gitu dereng semerep. Dikengken tumbas ten Indomaret malah bumbuan kan. Kengken jajan apa. Nah, terus adil niku kadang mboten, justru kebanyakan niku mboten padha. Ningali masing-masing dari kasusnya. Niku. Terus enten tiyang sing ditakdiraken Allah rezekine kathah melimpah, tapi enten sing wis apa cekap, enten sing ngira dikirang-kirang, tapi niku kangge nguji kesabarannya supaya derajatnya naik di sisi Allah. Dan niku Gusti Allah niku moho adil. Kebanyakan dari kita menganggap adil itu berarti sama, niku mboten. Terus ridho bil kismati niku tegese puas dengan pembagian yang Allah tetapkan.
Keranten Allah niku maha adil, gak mungkin keliru Gusti Allah. Wasukunil qalbi lan tentreme ati, sakinah niku. Sukun, sakinah. Terus tentreme ati inda adamil ma'lufat nalikane ora ana adamil ora ana al ma'lufati perkara kang disenengi. Meskipun namine menungso nggih enten diparingi hawa nafsu, diparingi keinginan-keinginan, tapi piyambak ini ku mboten keturutan, misale kepingin sapa sing mboten pengen sugih, rata-rata tiyang nggih kepingin hartane banyak, cukup berlimpah-limpah. Tapi senajan niku wonten keinginan ya, sekedar keinginan yang sifatnya manusiawi, mboten sampai terus piyambak ini ku gelo protes apa malih ten Gusti Allah. Ya apa sih Gusti Allah iki? Aku wis rajin sembayang, rajin napa maca Qur'ane, rajin sedekah ya nang masjid gak tau telat misalnya. Ngaji yo nang Darul Hikam misalnya. Nah niki protes koyok Gusti Allah niku kok hajat-hajate mboten dipenuhi. Ini bagian dari mboten ridho datang kismatillah, pembagian Gusti Allah. Dan niki tiyang sing qanaah niku anteng atine, senajan kepingin rasa kepingin sebagai manusiawi niku mboten tercapai, tapi piyambake anteng, tenang, wis gak gopo, iya gak apa-apa. Toh yo napa mboten keturutan iki iku yo gak nggarai aku mati misalnya, yo gak ngancem, gak nggarai ngilangno nyawa, gak nggarai aku tambah pinter yo ora. Masih ngene-ngene ya sing penting aku istiqomah ibadah. Ngoten. Memang qanaah niki sae nggih kalau dikhutbahkan niku bagus. Kalau diceramahkan bagus, tapi ngelakon ini saestu abot. Tapi kedah dilatih, kedah diniati. Memang niate pados ilmu niki supados diamalkan. Terus insya Allah pelan-pelan, asalkan terus dicoba dilatih, samangke insya Allah saged qanaah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innas salamata lan setuhune salamata rasa selamat min afatil lisan saking penyakit lesan iku fil uzlah ing dalem uzlah. Napa uzlah niku ayil khuruji, tegese metu keluar an mukhalatati saking campur, saking napa niku serawung al khalqi marang makhluk, marang masyarakat, bil ingqotai kelawan jungkung ibadah. Jadi uzlah itu keluar dari lingkungan masyarakat supaya dia bisa konsentrasi untuk ibadah. Kalau di pengertian di kitab lain
uzlah itu menyendirikan diri, badan, fisik niki dengan tujuan menyendirikan hati. Uzlah menyendirikan diri dengan maksud menyendirikan hati, supaya hatinya itu betul-betul hanya untuk Allah. Hatinya cuma sibuk ibadah tok. Nah niku uzlah. Keranten nek gumbul kali tiyang niku kan kadang-kadang mari dijak ngomong ngerasani tonggo sebelah, ngonten dijak ngomong sinetron, bahas sinetron. Mari bahas sinetron mantun, bahas nopo malih, bahas ngeten, mboten mantun. Mantun diriwuhi ngeten dan sebagainya. Karena di dalam sosial, ya, bermasyarakat niku ya memang urusannya kathah. Enten kadang-kadang sing njaluk tolong, enten sing nyuwun bantuan dan sebagainya. Sehingga hati seseorang itu kemudian tidak bisa khusyuk untuk melulu ibadah kepada Allah. Maka dia harus memisahkan diri dari lingkungan sosialnya. Dia harus uzlah. Tapi memang uzlah niki ngapunten nggih para jamaah. Uzlah niki mboten saged sembarangan nggih. Mboten saged terus ujug-ujug kula panjenengan iki mutusi dhewe pokoke aku saiki tak uzlah. Aku wis gak gombol wong nang omah tok wis. Aku tak napa? Ibadah wiritan salat bagaimana? Niki mboten saged hanya diputusi piyambak. Kedah wonten guru yang membimbing. Oh iya memang kamu ini sudah waktunya untuk uzlah. Nah, berapa lama uzlah niku kan apa seumur hidup? Hanya berapa tahun kan kita tidak tahu. Nah kalau tidak ada gurunya bisa menjadi apa itu, justru menjadi ujian buat orang itu. Ada satu kisah Syekh Imam Al-Junaid Al-Baghdadi niki nggih seorang ulama besar dari Baghdad, Irak. Imam Junaid niki muridé kathah nggih. Salah setunggal muridé niku santrine niku wonten sing napa pamitan ngapunten boten pamit ten Syekh Junaid niku uzlah niki moro-moro mutusi piyambak santrine niki mboten medal saking kamar ibadah wiritan poso ngoten nggih kados tiyang topo niku lho uzlah niku kados tiyang topo wiritan ngoten. Lajeng angsal beberapa hari tiba-tiba di dalam kamarnya itu ada unta, semacam hewan kados unta. Nah, piyambake nggih kaget lho, kok moro-moro enak-enak wiritan kok nang ngarepe ana kewan kaya unta, tapi enten suwiwine. Iki mlebu teko ndi unta niki. Pada saat kebingungan unta nih kewan kados unta niku wau langsung matur, sampeyan munggah Mas nanggone apa niki punggungku, awakmu tak jak melaku-melaku nang swarga.
Loh, pasti kebingungan akhirnya ditumpaki unta hewan kados unta niku. Lajeng nggih leres miber ngoten sampai di sebuah tempat pertamanan indah, kebun-kebunnya rindang, banyak apa niki sungai, buah-buahnya nikmat, makanannya nikmat, ada pelayan-pelayan yang cantik-cantik dan ganteng-ganteng. Pokoknya diladeni temen niku. Wah, dahar napa mawon. Ngombe nggih enak, wonten susu, madu dan sebagainya. STMJ lah pokoknya. Lajeng sampai kewareken santri niki tilem. Tiang nek warek kan ngoten nggih ngantuk. Tilem tangi-tangi niku badhe subuh napa pun istilahnya sakniki sola-sola ngoten. Wis kate subuh piyambake tangi niku nggih ten kamar niku. Nang kamar. Akhirnya sholat dilanjutaken malih wiritan napa topo niku uzlah niku dilanjutaken. Ngantos dalu medal malih kewan sing kados unta tapi ana suwiwine niku. Ngajak malih, ayo maneh tak jak nang swarga maneh. Oh nggih ketagihan kan. Terus mangan kados kala wingi niku sampai keturun sampai tilem ngoten. Suwe-suwene lari niki pun sekitar berapa minggu niku medal saking kamare uzlah niku. Lajeng cerita ten kancane. Aku gak metu pirang-pirang minggu iki uzlah topo nang kamar. Nah terus aku ketemu karo kewan ngajak aku mlaku-mlaku nang swarga. Koncone niki ragu-ragu. Loh. Nang swarga kan awakmu sik urip kok iso wis diajak nang swarga. Iya ta ngoten. Biasa kan konco kan ngoten. Akhirnya singkat cerita temennya ini menyarankan untuk konsultasi ten gurune ten Imam Junaid Al-Baghdadi. Wis kondo nang Pak Yai, wis kondo nang Yai. Kondo nang Syekh Junaid Al-Baghdadi. Cerita sing mbok alam. Langsung sowan ten Syekh Junaid. Syekh Junaid kula uzlah ngeten ketemu kali kewan dijak ten swarga. Syekh Junaid Al-Baghdadi niku langsung iya tak sih aku jak neng kamarmu. Ternyata Syekh Junaid diajak ke kamarnya santri ten griyane niku. Terus Syekh Junaid niki mirsani kamare dengan penglihatan batinnya, basirohnya. Lho, awakmu iki gak dijak nang swarga. Lho, nggih saestu Syekh kula dijak ten swarga enten taman ngeten. Ayo kene awakmu tak jak nang kono. Ternyata dipegang tangannya oleh Syekh Junaid. Ketemu kali hewan niku. Akhirnya hewan niki, ayo jaken aku nang diae awakmu wingi ngejak santri niki. Akhirnya berdua. Ternyata santri niki mboten diajak dateng swarga. Ternyata niku ten ngene salah satu pekuburan, tempat angker. Nah, yang dimakan itu adalah buah-buahan yang sudah busuk, daging-daging yang bangkai. Terus akhirnya ternyata selama ini niku dikelabui oleh iblis. Jadi tiang uzlah niku mboten gampang Likaliku spiritual niku radi ngoten nggih, harus ada pendampingnya. Dan kadang-kadang
santri ingkang uzlah niki biasane nggih alasane niku sing populer niku kados ngoten niku wau, aku kepingin uzlah topo mergo aku kepingin ngedol menjauh dari masyarakat. Apa soalnya kelakuane zaman akhir iki masyarakat iki wis rusak apa lho. Terus dereng budal uzlah piyambak ini ki wis ngilokno wong. Kan berarti sudah menghakimi, menjudge orang lain itu buruk akhlaknya. Sing bener niku aku tak uzlah, tak topo supaya akhlakku sing elek iki gak nular ning gone masyarakat. Tapi piyambake seringkali orang yang santri yang uzlah itu adalah niatnya saya ingin menghindari akhlak buruk dari orang-orang. Jadi sing dilokno durung budal niku wis ngelokno tiang lintu. Nah niki. Tidak sembarangan uzlah. Kata Imam Al-Ghazali, uzlah di zaman akhir niku tidak harus ten kamar dewe menyepi mboten. Kados kula panjenengan misale saged menyibukkan diri dengan dari satu ibadah ke ibadah yang lain niku uzlah. Tiang napa lari santri niku dipondokno niku uzlah. Keranten napa? Itu melindungi dia, mengisolasi santri niku dari pengaruh-pengaruh yang tidak baik. Jadi di pondok ngaji sibut tolabul ilmi itu bagian dari uzlah kata Imam Al-Ghazali. Kita mungkin pagi sampai sore sibuk bekerja, tapi memang betul-betul bekerja, mencari nafkah, dagang, sorenya langsung pulang melakukan aktivitas bantu keluarga di rumah, malam ngaji, baca Quran, baca kitab, lalu tidur. Itu juga hakikatnya uzlah, karena tidak lepas dari ibadah ke ibadah yang lain. Tidak ada sela-sela maksiat misalnya, sela-sela untuk ghibah, tidak ada sela-sela untuk tidak ibadah. Itu juga bisa menjadi uzlah sebetulnya. Tidak harus topo di dalam kamar sendirian. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innal hurmata lan setuhune kehormatan ayil azamata tegese apa iku kemuliaan, keagungan. Ini yang ketiga, iku fi rafdi syahawat, tetap ing dalam ninggal syahwat. Kehormatan atau kemuliaan itu datangnya dari meninggalkan syahwat atau keinginannya nafsu. Ayi fi tarkiha tegese ing dalam ninggal syahwat niku wau. Kados niku Nabi Yusuf nggih. Nabi Yusuf yang digoda oleh Zulaikha. Karena Nabi Yusuf menolak, tidak menuruti hawa nafsunya, walaupun tidak ada yang menyaksikan, tidak ada yang memergoki, tapi karena beliau takut semata-mata pada Allah, tidak menuruti hawa nafsunya, syahwatnya, maka Nabi Yusuf yang asalnya jadi seorang tahanan, narapidana, juga menjadi budak, justru diangkat derajatnya oleh Allah menjadi seorang nabi dan juga menjadi pejabat, ya, menteri yang mengurusi
pangan waktu itu. Jadi nabi atau wali itu tidak harus ngajar ngajar bacakan tafsir atau hadis, enggak. Nabi Yusuf adalah contoh para waliullah itu tidak harus di pondok, di masjid, enggak. Beliau menjadi pejabat pemerintahan, menjadi menteri ketahanan pangan, ngurusi logistik, karena waktu itu Mesir akan dilanda oleh paceklik, kan ada ceritanya kan begitu. Beliau menafsirkan mimpi dari perdana menterinya bahwa akan ada paceklik selama 7 tahun. Lalu akhirnya perdana menterinya, ya sudah kamu aja yang ngurusi, kan kamu yang bisa menafsiri mimpi apa paceklik. Akhirnya beliau diangkat derajatnya oleh Allah, karena salah satunya karena barokah atau karomah beliau meninggalkan syahwat-syahwat nafsunya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innat tamattu lan setuhune ngalap seneng, mencari keenaan ai kamalal intifa, tegese sempurnane ngalap seneng fi ayyamin tawilatin, iku tetep ing dalem dina kang dawa. Di dalam kitab Taurat itu juga tertulis sesungguhnya mendapat kenikmatan, yang dimaksud kenikmatan yang sejati itu adalah pada hari-hari yang panjang. Ayyamin tawilatin. Napa hari-hari yang panjang niku? Ay fil akhirati fil jannah. Hari-hari yang panjang itu maksudnya abadi. Tegese ten akhirat ten swarga, itulah sempurna-sempurnanya nikmat. Wa inna sabra lan setuhune sabar ala masyaqi ing atase payah adawil awamari, payah dalam melakukan napa niki perintah-perintah Gusti Allah, wa tahammulilan nyonggo almarazi pira-pira bilai wa anijtinabilan saking ngedoi wajtinabil manahi pira-pira larangan. Jadi sabar itu adalah di dalam kitab Taurat ditulis bersusah payah dalam mengerjakan perintah-perintah Allah, tahan, ya. Gak gampang ceklek, itu sabar. Gak gampang putus asa, tidak gampang down mentalnya ini. Diibaratkan sabar itu seperti batu karang di laut. Dia diterpa ombak, diterpa badai, sedahsyat apapun dia tetap istiqomah berdiri di tepi laut itu. Betapapun diterjang ombak. Nah, ini salah satu makna sabar dari beberapa ulama. Nah, termasuk juga dalam menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan, itu sabar, gak gampang ceklek. Godone niku akeh memang ngelakoni perintah Gusti Allah. Kula panjenengan menawi wau sakderenge berangkat niki nggih wonten mawon. Nggih, kadang-kadang godone niku badhe berangkat ngaji, badhe berangkat ten masjid misal. Niku wonten mawon godaane. Nah, niku tiyang nek sabar boten nyerah, tahan. Dan ketika menjauhi larangan juga begitu. Wa inna sabru fi ayyami qalilatin, tetep ing dalem pira-pira dina kang qalil,
sithik. Ai fid dunya tegese hari-hari di dunia. Karena hari-hari di dunia itu diibaratkan sedikit atau kecil karena dia tidak abadi. Nah, yang tadi yang nasihat keempat, ayamin tawilatin, hari-hari yang panjang, maksudnya ini abadi. Karena yang abadi nanti itu adalah hari-hari ketika di akhirat. Kalau hari-hari kita di dunia ini sebetulnya qalil, sedikit sekali, sebentar, diluk dunia niku. Pengajian niki mawon dari Rebo ke Rebo niku kan kayaknya kan berapa 3 hari kok sudah Rebo lagi gitu kan nggih. Kayaknya kok diluk ngoten. Zaman siyen kan seminggu niku suwe. Seminggu niku suwe, saulan niku suwe. Malah wonten siyen populer ada ungkapan yongko nek mari riyoyo ngoten. Badhe napa niku? Kapan? Yo mari riyoyo. Karena saking panjangnya waktu ya, terasa panjang. Nek kula panjenengan niki matur mari riyoyo iku kaya-kaya wah suwe wis. Tapi zaman sakniki semakin akhir zaman waktu itu semakin pendek. Yang kok mari riyoyo, alah mari riyoyo mantun niki pun poso mantun niki. Misalnya ngoten. Setahun seperti sebulan, sebulan seperti 1 minggu, seminggu seperti 1 hari. 1 hari bagaikan 1 jam, bagaikan sesaat. Mau injing napa? Kayak kan mboten saged eling cepet. Injing waktu pagi saat ini kan kayak terbatas, kayak dikejar-kejar. Karena saking cepet deh, padahal jamnya nggih padha 24 jam. Jam kerja kita di kantor juga sama. Jam kerja buka pasar nggih padha. Buka toko tutup toko nggih sami. Tapi koyok dikejar-kejar. Koyok singkat ngono. Lagi winginane misalnya ngaji, saiki wis ngaji malih, Rebo malih ngono. Terus itu pertanda bahwa hari-hari di dunia itu singkat sebetulnya. Apa maneh nek pun dijalani terus diemut-emut ke belakang, tambah nggih. Kula panjenengan nek eling-eling masa kecil sampai saat niki koyo seret koyo sebut apa video sing durasine niku pinten menit ngoten koyoke mumpun selesai. Nah, hakikate ngoten, sak mangke ten akhirat niku keranten akhirat itu adalah ayamin tawilatin, hari yang abadi, yang panjang. Tidak ada apa-apanya hari-hari kita di dunia ini. Karena itu harus benar-benar dimanfaatkan untuk sebanyak-banyaknya beramal soleh. Waktu ke waktu harus diikat, dicancang dengan zikir, dengan wirid. Jangan sampai kita lepas, karena zaman akhir ini waktu semakin pendek. Roro wis umur pinten 50. Roro wis kate umur 60. Nanti tinggal penyesalan kalau sudah kapundhut ya. Demikian pengajian malam ini, wallahu alam bisawab. Mungkin-mungkin enten manfaati, mungkin-mungkin enten nure, mungkin-mungkin wonten sirine. Mungkin kita terusaken iman lan takwa kula panjenengan tambah mancep, tambah madhep dateng Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Monggo kirim Fatihah dumateng guru-guru, para guru kita yang sudah wafat maupun yang masih hidup,
para ustadz, para ustadzah. Mungkin apa yang kita lakukan, apa yang kita laksanakan, pahalanya juga mengalir kepada guru-guru kita sampai bersanad sambung kepada Kanjeng Nabi Muhammad, dan semoga kita juga kelak dikumpulkan dengan beliau-beliau. Amin Allahumma amin. Ala hadiniyah wa ala kulliyatin sholihah. Al-Fatihah.